pupusnya langsung ke deh. Pas banget ya Mbak Iin. Pas. Lagunya jana iki Mawar Bodas. Beh, Apa? Bukit berbunga. Bukit berbunga. Cincin putih pupusnya langsung. Oh iki masih terakhir iki, ora apa-apa iki. Mas Batek. Mas Batik terus. Bojo loro. Bojo loro kuat piye Mas ngopeni karo iki Mas? Bojo loro mek iki ya apa Mas? Mas bojo loro iku merah jambu apa iki birunya cinta ya ngono lho, wis Mas. sanggane kowe kok nyepele aku to. Untuk gula 2 kilo iki, Rom. Iya piye Iya. ya? Sekilo saiki 17.000 lho. Yo gak entuk ning ngono entuk sekilo setengah mau tok. sembuhan mau 19.000. Saya mundak, Rom. Mundak Gak usah terus. buah ning ngono saiki ya, Sing Rom. medun mek susu tok iki, Dek. Endi ora ngono kok. Aslinya medun tak guanti. Dicagaki. Tak cagaki pring loro iki. Mas, bukit berbunga, Mas. Ya dem jalukane kowe ya. Asik. Mungkin berbunga. Iwangi nak mbok jujur, ora kuat aku jujur kowe.
Makasih. Wes mbak teh mas. Makasih ya Mas. Makasih Mas Bari. Ya Allah. Heeh. Iya. Iya, kawitane wis demang ya Mas sampean niku mesti bubuk ndek mau ah. Mbok kok iso lagi mengetokkan diri gitu. Tunggale Pak Bayan iki Iya, Pak misterius Bayan. iki ya. Ayo jual tembang bonus ya Mas. Ada cincin putih. Ya. Terakhir nanti ada busana langsung. Ada apa toh Mas? Aduh. Birunya cinta. Mau tompo apa ora? Engko nek liyane Mary, Ya, aku Mary gak ya. mbok tampa, kono mbok tampa peh biru-biru nek Ngono ngono ya? piye. Wes nyanyi sik ae nyanyi sik. Ya. Ayo Om. Ora kawet mau senengane. Arep dalu. Ya.
Bang, di sini apa? Ijek siji ku lho Bang. Wah, nyanyi Bang, pupusan nelangsa Bang. Ih, saya bisa senengi gak aku kok, Ro. Jawel mae yo. Nyanyi. Ya. Ya. Ngono ya. Benes ke? Pebisanya langsa. Wis pas ya, sira iya wis sak bentar suwe iki mau mangga. Mas aja ada ndak nganu Mas, gak nyandak. Sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku lagi wong liya. Apa rasa tresnaku saiki wis eno koyo bose lengker sekolah.
sak slipper paling ngendi tas rapi yo. Jagat nyati lamun kelaku wong ora duwe ora bisa sandingan karo wanita sing tak senani katane kudu wong kinale aku ora musik lawan kowe. Lamun to pancen bener aku sing bisa percaya. Gagak lucu. Mergo gede tresnan lawan kowe kadoyo-doyo aku pengen doyo. Lan malih. Dadi ana kauranan sak tenane bandel. Gagak lodro kowe Pak Lek dhewe. Ora bisa sandingan maneh.
bencana bot ninggal di kolong ati wis kadung tresno lo becik sak ukurku yen ngejar kirimo ngarto kakang sing teko sawisipun kakang tempo ning taman pamaki kowe tawang-tawang panas apa gatine Boten menapa menapa kok Kang Mas. wiwit kapan kekeluaran kamas kamangka ika tresnanipun kamas loko Boten menapa menapa. apa sih apa sing kagem apa Pun Kang Mas. Nawala saka ngendi? Kang Sukmono. Kang Sukmono kang paring lahir dumateng Wayang katresnan sapa Sukmono kunjuk atur lan Tresnawati katresnaku kowe isih duweni sambungan tresno lan Sukmono sedumuk bathuk sinyare bumi nek kenapa kowe duweni ngrasa kelawan Sukmono apa kowe ora bisa ngilangke rasa Sukmono Kang Mas Semboko. Boten badhe kula selaki. Nadyan sakmenika kula mangkawon putine panjenengan. Nanging batin kula kanggo ingkang kula tresnani menika Kakang Sukmono dadi panjenengan Kang Mas. kowe ora tresno kawan aku Tresnawati nalikane aku mupu sembaraning ramamu aku kang bisa mupu sembur aku kang bisa mberat retu iki napa nalikane kowe kajodohake anak wis selak batinmu kowe gelem nampa tresnaku nanging pepungkure kowe duweni rasa lawan Sukmono perkara tak pradulke kelawan Kanjeng Rama ana apa temanten anyar banjur ngersake Rama rawuh ning Taman Sari iki wigatine apa ngapunten menawi tokeng putra panjenengan ganggu kawujud ya ngantos kula ngepinginaken sowan panjenengan menika wonten nawul coba monggo panjenengan los sira isih ana sambung tresna lan Sukmono ing Tresnawati sira putraning Rama mbok yo sethithik sira ngajeni marang wong tuwa nalika ngarep romonganake Giripati Boyo tentreming kadipaten
ing Mas Pati. Mung merga saka Hadipati Sumbaga nang yo kene. Sithik wae kowe ora bisa nyapih rasamu marang Sumbaga. Sira kok nyon pangapunten. Jalaran kula mboten saged ninggalake tresna kula dumateng Kakang Sumbaga. Kula suwun katisa. Panjenengan ngorbanaken dhateng raos batin kula. Kula mboten tresna kaliyan Kang Mas Sumbaga Rama. Tresnawati. Sira dadi garwane Sumbaga. Iki mung merga saka sayembaraning Rama. Merga Sumbaga kang bisa ngaturake bukti anane Brandal Gunung Kendeng Gagak. Yen to kaya ngono pratelane Sumbaga kang bisa nentremake Kadipaten Mas Pati. Parandene sliramu ndak ganjarake marang Sumbaga. Wis pas parang dawuhing Rama. Dewa semono sliramu. Minangka putraning Rama ora mbangun mituhu marang dawuhing wong tuwa. Malah sansaya sesedeman nandur tresna lan sukma. Ya, Sumbaga. Jauh dalam kaji. Ing sakjroning omongan bebrayan. Yen ana sumu-suping wong nomor 3 ora bakal tentrem. Kanthi kuwi masa borong marang sliramu. Boyongen Tim Tresnawati ana ing Kadipaten Lawean. Pun Rama. Pun Rama. Kanjeng, Allah kersanipun wonten ing Maespati Rama. sarujuk menapa kang dados pangandikan Kula boten sedherek. menawi dipun keparengaken kusumaning ayu Tresnawati garwa kula badhe kula boyong wonten ing Lawean. Ya. Tim Tresnawati Kula Rama. nalika isih timur sira kang wajib nggulawentah Rama. Nanging saiki sira wis akhir dewasa. Wis ndarbeni garwa. Mula Rama ora cawe-cawe perkaramu. Mung garwamu kang bisa nggulawentah marang sliramu. Diajeng, Derek Sumbaga tumuju ning Kadipaten Lawean. diajeng Tresnawati. Ayo, tak dirikake. Kersa midhangket dosa. Kula mung saged nderekake Rama. Diajeng Tresnawati. Ayo, tak dirikake. Kok kaya ngene rekasane dadi anake wong randuwe. Saben dina sabakku yo ana sak penae ngamas. Golek kayu. Mengko yen wis entuk ayu akeh, mengko tak dol entuk dhuwit tak wenehke karo bapak. Ya ora apa-apa. Kabeh iki wis dadi tanggung jawabku. Mergo bapak iki yo wis tuwa. Mesake kalamun saben dina iki bapak isine nyambut gawe mung nyukupi karo keluarga. Yen kaya ngene iki, aku lak sithik boko sithik iso sembiyantu karo bapak. Muga-muga wae iki dina aku entuk ayu sing akeh, mengko bakal tak dol. Yen tak dol, tak wenehke bapak. Bapak Anglaya. Kaya-kaya aku ngipi sajroning melek, Monggo nggih, aku bisa ketemu wong sing ayu pasuri. lapor kados ngaten. Kula niki namung bocah saka desa, anake wong randuwi. Aku ngerti.
kalamuntuke bocah saka desa. Nanging sakwise aku mangerteni pasuryanmu sing ayu kaya ngono. Pendah kaya ngopo kalamun to kowe urip ana ing kutha Goro. Ning nyuwun sewu sakderengipun. Estunipun pedaman kok sing ngono iki. Kowe pengen ngerti sapa sabenere. Aku mono Semboko. Adipati pangkatku. Lawian kang dadi. Duh. Nek kados ngaten panjenenganipun salah satunggal pengayoman kula. Ki pangapuntenipun nggih Kanjeng ki. Ora sak kowe dadak njaluk pangapura. Sapa kang Kula Witantri. Tantri. Ki Pitantri. ki kados pundi Kanjeng? Kaijinan ana ing tengahing alas. Ora bebarengan lan garwamu. Kalian bojo. Nyuwun sewu ki Kanjeng. Kula niki dereng gadah bojo. Sinten to pawongan ingkang purun kalian kula? Kula niki namung bocah saka desa, Ket anake Tantri. wong raduwi. Ketandri. Ki Dadi kowe duwening calon bojo to kados. ki dereng. Bagya mleraning rasaku. Aku bisa ketemu. Kok sakit ngoten? Ini apa ora? Ketandri. Ki Kowe ngandhakake ning ngarep kalamun to durung duweni katresna. ki Niki aku bakal nembung. Nembungku aku tresna lan kowe. iya. Jam nika mun goroh. Jam nika salah satunggaling pengayoman. Boten pantes menawi kula menika badhe dipun pundhut garwa. Kula niki namung bocah saka desa. Menawi kapan kula menika bisa kalian panjenengan, tamtu ning semakin asma panjenengan Kanjeng. Ketandri. Ora dadi boyo pamuk. Jeneng rasa tresna iki ora mawas. Najan to sing tak tresnani iki bocah saka desa. Bocah kiri pacu kiling bali-bali longan. Nanging aku ndening rasa ing mengkone rasa tresna iki bakal ngangkat derajat lan pangkat bocah. Ki saestu panjenengan tresna lahir batin kalian kula. Waduh Kanjeng, menawi kados ngaten nggih kanugrahan mungguing kula. Tenan. Ya tasih kula menika bocah saka desa. Dipun kersakake pengayoman kados panjenengan. Kula matur suwun nggih Kanjeng. Ya. Aku kok matur nuwun kabeh. Yen ngono kowe gelem nampa tresna. Nggih kula tampi tangan kula kalih Kanjeng. Tenan apa? Nggih. Cerdak lan penkak. Ning ngaten nggih Kanjeng. Elek-elek kaya ngopo kula niki tasih gadah wong tuwa. Kowe ndene ngene. Menawi panjenengan menika tresna kalian kula nyuwun tulung panjenengan menika nembung kalih bapak. Bener kong apa dadi kandhane? Umpama aku duweni ngrasa lan kowe sing kudune aku nembung lan wong atuamu. Kalamun kowe isih jangkep wong atuamu terus Dharma. Aku pengen ketemu lan wong tuamu, pengen selak gage lembung lan wong tuamu. Dipun ratos nggih Kanjeng. Kaya ngono. Anten. Dadi ki mau sampean doyan. Sapa wonge sapa duwe anak prawan wis gedhe, metu sak metu wong tuwa tetep kuwatir. Rasa khawatir kaya ngono anak. Ken Tantri, Nggih kula Kanjeng. apa iku? Nggih niki tiyang sepuh kula. Bapakmu, Bapak kula nggih. wong tuamu. Nggih saestu. Waduh, mung sungkem pangabekti kula mugi katur. Calon mara sepuh kula. Sapa iku kok mara-mara calon mara sepuh kula. Ngene to Pak. Nggih sampean durung srawuh durung ngerti ya sampean takoni dhewe. Oh, ngono. Nuwun sewu. Ampun. Aja ngono Pak. Panjenengan iku Monggo sinten? kula aturi jenengan. Wah. Nitik ageman panjenengan iku piyayi luhur. Terus Paring asma sinten Den Mas? kula apa parap Semboko.
Sumbaka saking pundi? Saking lawian. Apangkat kula Adipati. Kanjeng Dipati Sumbaka. Ana tamu timbruk yo jak bali ning omah raketan omahe awake dhewe kuwi elek. Kok tamu iki piye iki mau ya ora jenerakan aku ketemu kok, Mas. Temune dalan kok. Ketemu ning alas kene. Kaya ngono. Pangapuntenipun. Nggih kados pundi nggih, Mas? Nyuwun sewu. Nggih. Menapa leres panjenenganipun tiyang sepuhipun sinten? Ditantri. Tantri nggih niki anak kula bapakipun Pak Kromo. Saestu. Nggih. Menika yoga panjenengan. Nggih. Lho. Pripun? Kula menika kok ngumun sanget. Kok saged gumun? Nuwun pripun, Kanjeng? Panjenenganipun atasipun tiyang jaler. Nggih. Lah kok nggadahi yoga niku lho. Lho. Kok mboten mlebet wonten ing surat kabar. Adat lupianipun Nggih. menawi to wong lanang kok duweni anak niku mlebet wonten ing surat kabar. Sampeyan ampun ngoten. Napa to? Riyen niku kula nggih duwe bojo. Nggih. Bojo kula niku wedok. Nggih. Oh. Bojo sampean Nggih, bojo kula wedok, kula setori material tukul niki. oh dados niki yoganipun garwa sampean. Nggih. Panjenengan ingkang setor material. Nggih. Menapa setor materialipun napa boten sanesipun? Setor material yo. Setor material ki yo sing ora ketok lah tak dudono sampean. Yoga panjenengan. Matur suwun. Lajeng kersanipun Pangapuntenipun ngantos kula pinanggih dhateng yoga panjenengan nggih. ing Jog sawise kula mangertosi ayu lan endahipun yoga panjenengan. Nggih. Kula menika gandrung kapundi pengin nggadahi ketantri kula angkat minangka dados garwa. Nuwun sewu kok panjenengan gampil ndawahaken tresna kalian anak kula. Nggih. Mongko anak kula tantri niku bocah sangka desa. Kula ngertos. Menawi kelampahan jenengan boyong wonten ing Nggih. lawean niku mboten damel kucaranipun asma dalem nanging damel asoring asma dalem. Sedaya kang dados atur panjenengan menika malah kumawa gawah posok Nggih. wangsulipun Nggih. kula menawi to mundhut garwa bocah saking Karang Pradesan menika tertamtu badhe ngangkat asma kula. Oh kados Nggih. ngaten. Nggih. Menapa Nanging dipun parengaken? sedaya kau gumantung ingkang lampahi. Saestu napa? Nggih. Monggo kula aturaken. Iki lho. Den Mas Sumboga tresna kelawan kowe. Banjur kowe iki kepiye? Nek wong tuwa kuwi manut lan manut, waton sing nglakoni wis padha seneng. Lah nek sampean mboten manut kalih kula nggih mboten rasan teng wahyu menggul. Kula tetep manut kalih panjenengan. Saestu napa? Wae, yo mesti wae tak tampa. Iya. Dan kok piye ra Kaya ditampa? ngono. Pengayoman duwike akeh. Ya ya Mesti wae uripku kaya bagus. mulya ana ing lawe. Ya, rasa kaya ngono to. Nanging nyuwun sewu Nggih. Mas. Menawi kelampah anak kula witantri panjenengan boyong wonten ing lawe. Nggih, nggih. Menawi sampun boten dipun agem, kula nyuwun ampun dipun daksya, ampun dipiloro, pasrahaken dhateng kula malih nggih. Mekaten. Nggih. Menawi ngaten kepareng kula nyuwun pamit Kados ngaten. ken tantri badhe doyong. Monggo monggo. Ya ya sing ati-ati ya. Lakon mulya uripe anakku.
Apa wigati? Mboten kok Kang Mas. Kula rasan-rasan pinjan kok mboten kondur-kondur. Kamangka kula menika kangen sanget dhateng panjenengan. Mboten menapa. Apa? Kok napa pripun? Kowe ngandut. Iji, Kowe ngandut. iji Kang Mas. Kaya-kaya ngene. Kok aneh-aneh pripun? Gini apa ora aku bisa kon kaya ngono. Ben ngandut. Iki wis pirang condro. Sampun gangsal condro Kang Mas. 5 wulan. Iji, 5 wulan. iji Kang Mas. Gonmu ngandut iki wis 5 wulan. Iji. Ing kamangka. Dinten Selasa. Terus pundi? Kowe duwening sambung tresno lan pun Kangmas. Iki lagi wae patang condro to 4 wulan. Yen ngono ponang jabang bae sing kok gembol iki rati tesku. Dinten Selasa. Dados panjenengan menika nembe krasa. Nembe rumangsa Kang Mas. Ginapa ora? Kowe kandha kalamunta nggonmu ngandhut to meteng. Iki 5 condro. Kamangka kowe gandeng sambung tresna lan pun karis. Lagi wae 4 wulan utawi 4 condro. Nggih, kula bloko kemawon. Mboten badhe kula selaki. Yo, Estunipun ingkang kula kandhut menika dadi tes panjenengan. Nanging putrane utawa anake Kakang Sukmana Kang. piye? Orang ira babar pisan. Kudu minta celiporan pun kapas. Yen ngono. Ora ana bumi sak cengkang. Ki manggon ning lawean. Minggato kowe. Boten sisa panjenengan tunduk. Boten sisa panjenengan perintah kula kedah rangkat saking lawean. Ya. Estunipun kula menika sampun boten kiyat dados garwa penjajalan kula boten tresno. Sak menika uga kula rangkat saking lawean kula boten sudi kaliyan panjenengan. Minggato kowe. Kang Mas Sugong. Bojo minggat siji sing bojo nom teko. Kono. Kang Mas Sugong. Rasa guyu kowe. Bragas ah. Aduh. Kahanan muter ing mriki kok kados ngaten nggih. Kelip-kelip api era Padha dia. Nggih. Kowe dadak. Nggih gumun watase kula niki wong desa. Bocah. Mangertosi kahanan kados ngaten nggih gumun. Bocah saka desa tumeka ana ing kutha Goro tak angkat dadi garwanipun Kang Mas. Nggih. Biasane ngerteni mung tukulan jagung. Nggih, sakniki ngerti Bonggol makoto. telo. Lah apike kok ngene? Kene. Ning ngeten nggih Kang Mas. Iya. Kula niki nyuwun ditumbaske mahkota. Sang-sangan sing gedhi, kalong sing gedhi nggih Kang Mas nggih. Tenan apa ora? Nggih. Engko aja kok dol. Ah nggih mboten, wong bojone Adipati kok didol. Mergo kowe tak angkat dadi garwa Pramaswami. Nggih. Kowe njaluk apa bakal tak wujud. Saestu. Ya. Ampun Kene. goro lho nggih. Aku pengen njaluk kok pang. Alah kok kangku. Ora apa. Foto kula ladosi teng wingking mawon. Kono. Nggih. Ayo, selak kaki.